Yeah.
Ya
Jurupung bacane kok cangkem. Ah iya, Se. Bosak basah. Iki kendhange kaya ora digambar kaya medheket. Sing jenenge kendhang sregep ki ngene. Ya alon-alon.
Jadi lagu klasik kan apik ngene iki. kaya solo loyo yen ngono kowe kaya ngono tak bisa gawe jatuh konya pake romanku Ya, ya, ayo ya, ayo. Turun bangun putih tutul banget ati mplok-plok amat telok pacak gulu cingkring ado yayi sandal pancing kadang krek ayo
Yo, saya ngedina sik yo. No, tak apa nih. Yo, ya, maju, siji. Ayo, yo, nek butuhke nek juri ditebak yo, butuhke anak arep ayo. No. Ayo. Kadang-kadang butuh nama. Yo, Dena yang sekarang picek, yo, urut. Yo. Ya, naik. Ya, oh, ya. Ya, yo. No. Ayo. Tambang murni, olahraga, akal etampi, awakam, rasa-rasa, ibu, bangun ora susukan, pendidikan, tawakal, ayo itu sapo ane percaya ya lorong kabeh sing ya bareng-bareng awak kamu rasa toko ibu ora susukan pendidikan tawakal nyoba tubuh mulya keluarga berencana ayo ditungoni sampur nane kebrayaan ya ini pincek wis rampung saiki kayak cakak do pincek apa neh ngajal iso ora kuwi kendake dicakak do pincek neh iso ora
Di mau ae ae ya Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kendangnya nangis sama nanggut. Ya, ya. Tiga menit dong adem mulai rame do jago. Ya, saya kendang saya. Ae. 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 Ae.
Nenggo babak angka kalih. Babak kalih cewek napa